Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain, mau kemana? Yuk, terus. Muga lancar rezekine Mas. Amin. Salto buyar. Ho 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 yo. Ho. Ya. Wes. Ho. Ganti abi-abine.
Hei. Begini keliru nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja Jawa-Jawa. Jawa ki yo bingung nek Jawa-Jawa ngono iki, sing kena simpel ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki acarane napa, Bu? Lepak. Lah ora ero. Mau sambutan to? Aku turun nek kono di pasar. Terus kenapa nih? Kenapa? Iya. Sing diake kowe ndi? Pak. Niki. Niki. Sing pundi? Ngene, niki. Budal, Pak. Dalem. Iki ngene wae acarane tasakuran Aki Koam. Nggih. Adik Muhammad Abdal Zain. Ki adik kowe tasakuran Aki Koam. Ditungake adike Muhammad Abdal Zain ditungakno. Mana? Kapan? Muhammad tak wedok iya, Pak. Menawa ya. Kira-kira kita ngapain? Mugi-mugi Dek Mondok Muhammad Abdal Zain diparingi umur ingkang panjang. Amin. Iki dan coba iki dan. Diparingi rezeki ingkang kathah. Amin. Amin. Bagus sih. Ya. Ya. Ayo Mas. Ya. Sumpel ae ra sanggoli. Apa? Sumpel ae. Lah yo aku ora yo pinter to. Sumpelane. Kowe nganggo ora ate kok kowe kok yo. Heeh, tupis wis tanjakno. Sindi. Tupis ke agung Pak Agung. Slamet iki lho. Ayo Mas, mati kok Mas. Ceples. Ayo ceples jenenge. Slamet. Delok Mas ngono. Ini jam main. Oke, apa? Sik. Kowe nyeluk sapa mau? Selamat iki Pak, wis
almarhum itu parane mambung. Ora wedi wong cacak tahun remi kok. Iki usume teror pocong. Gak ora wedi. Lho, ya pocong ki yo kuwi. Pocong ki yo kuwi kae. Yo kuwi. Iya. Ketemu kowe kok ya. Parane iki maksud ngene. Kalian ya. Ada punya. Ada semua. Pak, kurang wayahe. Sek tak apa? Pan sedulur jane iki. Pak, mungkin tak saya ketahui saking ibune. Dongane. Muga-muga berkah barokah Allahumma. Amin. Rezekine melimpah Allahumma. Amin. Sing muga-muga mlebu swarga nggih, Bu. Amin. Monggo sing badhe mlebu swarga kok tak amalin lho. Ya kaya iki jane ora imu koyo kok tak amal lho. Lho, kok yo kok tak amal lho, Mas. Iya sayang, kota aman. Bejene nang kene. Bejene. Wis karo. Yo lamu ora ngono. Lah piye? Rupane kota aman kentongane kuwi di sore. Wah, kowe salah ora tau nang bejene to, Mas. Ora tau ya. Kowe nang bejene online mesti kok. Topi iki nek dulu. Sek. Aku cemburu kowe diedrek kuwi. Kowe mari. Piye sayang? Mari. Ora sayang. Saiki ora sayang. Lah piye to cinta? Oh, anu, mari soalnya lagi diedrek aku karo mbokku lho saiki. Aku saiki duwe dhewe. Siapa yang ngono? Ndi? Rahasia. Bud. Kowe sayang karo Cupis. Nek jan karo bojomu tak pake. Omonganmu. Padahal kan dengan bojone iki. Oh iya. Masa? Ayo ora percaya. Pak, berapa? Kowe bae ngeser bojoku. Lho, karo mangsamu kok. Piye? Lah piye? Ketoke kowe ndongane aku udah mati. Ora kok, Bun. Yo buke keurian yo nek. Yo. Apa mati yo? Moh, aku ora trimo. Pokoke aku kudu njaluk. Njaluk ya, Mas. Piye? Yo, tak kesane. Piye Mas, ini Mas, kanjeng aku mati nih, Mas. Wis. Sing kok kudu. Moh. Jan. Dikeplak kaya doro dikeplak ya. Iki dikeplak mergo seneng. Oh seneng lho. Oh alah saiki. Lah tak kira kaya doro. Ayo, ya ta. Oh. Pak ya. Minyakan yang umumnya minyakan masak kiri itu minyakan. Aku rata wedi ya. Berani masak kiri ya di minyakan aku. Iya banget kan. Gue telah dagangan aku loh Mas. Mas ini jalan Mas, udah dibeli. Saya. Gunju aja. Loh. Iki jadi Masya Allah sampai iki nek tak kabar-kabar nek bojoku iki mentek iki ngabari iki wis transaksi to Mas. Iki ngono to lho. Ngono kuwi nek rabi ora ngabari aku. Ngono iki sore nek rabi ngabari aku. Iki mentek transaksi. Hei, lu nek jakre. Lho, lah. Yo ta mulai. Iya.
Iki ke wedok, aku wis putus karo kowe. Kowe belum gedhe kowe. Ayo. Ikut. Mentang 3 wulan nek. Lah dia ben sering nek tumor. Ora iki 3 bulan setengah iso ndase. Ayo nyuwuk lah iki. Yo wes. Saya rasa mikir aja, saya rasa mikir. Aku bawa bintang tamu. Mikir. Mikir. Yo, Ban, wangi joget ngene to. Aku sakjane dijotos ya rasane. Apa mbok sing joget kaya dijotos ya tenang kowe ribut. Kowe gak krungu suarane kaya to. Apa? Iya yo ora patek krungu. Lah terus, iki ya wis krasa penak jane ora beda. Aku tetep panggah golek sing aman-aman lho. Kan iki masih enak syuting to. Bojomu ndelok. Bejane iki aku amane kok karo aku tak iki Gusti. Aku tak duduti sing ngene iki. Iki aku ya pengen. Ya. Aja ngentek kowe dijak pisan aja ngentekne rambanan. Iki Nesu kalau mah. Ora nesu. Aja nesu. Kalau aku nek nesu ditambanane angel lho biasa. Tambanane angel. Biasane menyantek kompitan Mas. Masa iya? Sampe Alah karo Mas Abdal Zain. menyan Dicepaki. Apa iya? Terus nyepaki ngene-ngene iki. biasane ngene iki to Mas. Ya. Iki ben ora nesu meneh. Piye? Ngene iki kok babate dadi lho Mas. Aku dene. Masa bisa Biasane dadi? ngono Mas. Masa dadi? Mas. Delok aja lho Mas. Rodok wedi aku. Terus ngono kae. Ah, lho, Anu. sawet kerokote wesi. Lho. Sing lo kudu
Saya, caranya bro, gitu. Caranya gitu, saya. Paling. Oh, paling kasih. Kasih paling. Asore. Oh, ini dia. Sumandi. Tuh ini. Lalu, tuh. Tuh ini. Oi. Oh, oh. Sakit terata beto. Mati no. Ini sakit terata beto. Hop. Jos, piye? Ora takut becet buten dadi. Lah dadi ora ngene sisa kok. Dulu. Kuwi, Mbak. Ngono dadi kok iso. Bu, niku nyuwun dipil. Oh, bukan, Bu. Ana lo dipil ngono nang dadi. Ayo kemini. Wes. Oh. Ayo iki bocah. Pinggir. Ada pinggir. Oh, kesuruh. Oh. Wes. Oh. Ayo Kowe dadi apa nantang gelut? Iya, matur suwun. Heeh, kon Ibu, piye? Oh, iya mati sik. Iki rambutnya. Sewas. Dadi lho, Mas. Dadi Biasane marine ditambahi nek disuwuk. suwuk ya. Sik tekoni kok. Tekoni sik. Heeh. Assalamualaikum. Apa? Allahumma sholli. Hei, cangkeme iki. Laru tak iso biasa. Allahumma barik. Widonga mangan. Mbah. Paling asma sinten? Melo. Oh, Melo. Aku batu mabok. Wah, iya. Dia balik kene iki napa? Kaya teko kene. Kancane iki lho bedhe nang kene dalam tangan kune yo, Mbak. Pak Judute, Pak. Judute aku. Lah, udut lho, Mas. Kalau udut Kalau udut lah kae. Itu kalau udut warung kopi. Dumitnya udut ya, Pak. Oh, gak apa-apa to, Pak. Gak apa-apa. Dumitnya udut, Mbak. Rokoknya barang lambene sing disumpet kae. Dia sempat. Ebut kleru but ibu. Lah padha luruse ya. Rokoknya sing kuwi. Oh iya. Diturok kok. Engko sungkem kali Mbah Buyut ya. Wow. Walek, Bro. Aku wis bos, walek. Aku temu. Nah, itu to. Lah. Aku tak melu dadi ya. Iya apa? Lho dadi salsen. Jadi baru mulai. Oh iya. Yo aduh tanganku. Matur suwun. Nah, kene kok bakal sepur. Wah, yo. Lho. Wah. Tekoni. Piye barang rokoknya wis dikei. Pripun barang kaya dikei wis coba ya. Oh iya. Wes saiki kamu suket nang bayote. Ke bayot. Ya. Ampun blaraken lho, Mbak. Nah, nggih. Wes mulai. Urung. Ditambah dhisik. Aku kan janji sasi durung aku dukun lho, Mas. Dukun kowe. Aku iso tambah iki rek. Padahal tak golek lakonane kok. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Ah, tambah please. Oh iya. Hop. Sesat, Mas. Sesat. Heeh. Ya, ayo, mobilnya ya. Dongani. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
lunga. Dijapani. Dijapani. Anu ben gawe mulihna. Heeh, hendang. Sik. Pikir. Anu niku nek sunggal bayar. Nggih. Bayar iki nggih bayar. Sami lho ya. Bayar iki lah bayar iki kami. Ya ora Nggih. bayar ya ora pajak Yoswa. Amin. Awet rumah putra wayang. Amin. Sehat selalu nggih bayar. Amin. Ah. Oleh pripun? Bu kali atus. Ya ora muga-muga kula umure kados bayar nggih. Amin. Ah. Punjul 53. Jos. 100 punjul 53 ya. Anak Oh. putra 53 boyo. Iya, iya. Sehat ya. Sehat. Heeh. Nggih.